Madiun kampung pesilat, kota terlahirnya para jawara pencak silat. Madiun kampung pesilat, pusat terbesar yang ada di dunia pencak silat. Madiun kampung pesilat, sempat berkembang pesatnya olahraga pencak silat. Madiun kampung pesilat, di sini tempat para pemberani bukan penjilat. Aku terenyuh lah, aku ki terenyuh. Mentolo melok latihan PSHT aku saiki. Ya tenanan. Terenyuh. Terenyuh milo ya Allah, ayo cah digaung nih kerukunan-kerukunan. Kita harus berada di garda terdepan masalah kerukunan. Awake dhewe ora kena didu, awake dhewe iki bocah pinter, bocah pendidikan. Ora kena didu awake dhewe, didu politik ya ora kena, didu karo organisasi liya ora kena. Ketika ada problem apapun, tenang dulu. Tenang dulu, dicerna sing bener, ditata sing tenanan. Dan yang paling penting menjadi anggota atau menjadi warga yang baik adalah menjaga marwah organisasinya. Itu tenanan, bener mboten Pak Ketua? Anggota yang baik, kowe rambutmu gramasonan ora masalah Mas, kowe cukuranmu molet ora masalah Mas, kowe saiki rong apik ora masalah Mas. Tapi setiap anggota warga PSHT yang baik bisa menjaga marwah organisasinya. Ketika marwahnya baik, tepuk tangan buat PSHT. Oke. Ketika marwahnya baik, akhirnya PSHT akan mendunia, bahkan sampai go internasional dan anggotanya semakin banyak. Oh, ini loh organisasi yang benar-benar baik, luar biasa. Terus wong tua-tua ngeten iki, yang sepuh ngeten iki ya tega dukung anake latihan. Jadi ora kok gembrenenge. Tapi nek awake dhewe iki kok gampang didu, awake dhewe niku wau kok gampang kenek swara-swara sing ora tepak, terus awake dhewe langsung blang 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 blang. Lah iki wong tua-tua niki ya tambah khawatir nek anake melok latihan. Iya, tenan kok. Koclok. Bareng yo. Ora belo iki. Oh ya wis. Mau sholat sih.